Wis. Iki kameramen kameramene anu aman. Lah, arek masang ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismail. Ini Mbak Deni lagi masang korden pemirsa. Kordennya yang di zaman dek biyen ki wis ditumbas. Lagi apa dipasang karena apa masang ki kordennya kedawan ora sesuai mbek ukurane akhirnya ki mau di dandakno. Kalau mak mbek Mbah Kong kae lagi awas ketok para Pak mripate Pak. Astagfirullahaladzim. Dan ini kordennya ke pemirsa ya. Ini murah meriah yang kertuku. Ini gue bakul ini gini dewe. Sopo yang pengen ambek pamer dagangan pemirsa. Loh ini yoyo. Ini yoyo baru pemirsa. Nah ini murah harganya mau Rp25.000 saja. Jadi cantik. Loh, aduh. Loh iki ya pemirsa. Ini motif Hello Kitty. Peteng ya, maaf ya. Sopo ra, Pak? Gawean iki nek kerenek putune ya ngiser ribet. Dhuwur mripate ra patek ketok. Bisa ora, Pak? Nah, lon-lon sik, Pak. Lon-lon. Lon-lon. Dibatreni. Motone tuwek pemirsa. Mentike. Lah mentike nganggo apa? Gak sajane mentik mengklo. Apa nyaweng, Mbah? Mentik nyaweng, Mbah sajane. Kuwi gak duwe. Aja mentik ngono kuwi. Mbah pemirsa iki angel ora kaprah. Mbah Jimen munggah medun kondur iki ngomongan. Goleki apa jenenge pakune ceblok terus pemirsa karena gegeden tangan mripate ya serapate awas. Apa sapa sing masang nek gak anu baji ya. Ya. Di sini wae nang marang. Iya, sonto yo ndek-ndek yo dadi. Lah teng mbok betel barang, Pak. Ya. Iso. Babar pisan ke malah bengkong seneni wong ki kok. Wis. Terus sing lor ku lho. Ternyata ya, iki Pak, ayo dipasang ya. Ribet kok dipasang dhuwur ndek ku lho, Mak. Nih, aku tak mbani. Gue nek orang nyocoki mak niki ya ora anu kok dikongkon nyoplok nek. Kongkon benik no nek. Ternyata nganggo ngene iki lho pemirsa rumite ra kaprah. Ngene iki kalau nganggo sing selerekan biasa dipaku des. Dadi ya pemirsa ya. Mbak Den niki garapane kasaran jaluke ndang gage. Dan ternyata iki ya penak bener wong-wong ku lho. Nek kupring bener. Kupring. Wes ora ribet kaya mak niki. Sing omah diri iki nganggo pring kabeh. Lah aku mung aku iki ribet. Ngono lah nek kaya kowe kabeh ora bervariasi yo. Mak ketok bokong. Sonto lho. Aku pe munggah iki lho ngene lho. Lho Mak. Samene opo? Eta. Pantese. Iki buku aku kok buku wong. Panase ra umum. Sik. Lah. Iki paling mani. Nek. Halo, sing dikarno mae iki ngono ki pemirsa. Dienokno ngono lho mengisor. Wis pantes sakmono, Mak. Jajan ning anu gre. Apane? Mamam. Wis wis bener sakmono ndak medun kowe. Mae ndak medun. Sik to. Apa mbok tamplekno wong anak pakune? Ya Allah. Halah. Promosi BN ya Mak ya. Endi mung kok nang? Ini ngisare Mak, ukurannya padha kok. Padha ya? Heeh. Bor tak jabut mau di bolong ini. Kandhani kok. Ngono kok sing disalahno ya aku pemirsa. Apa aku ngono ora diakoni, mung ki sadar dhewe. Iki gak bepasan iki kene nih. Mbok suruh tak iya kena eh Mak. Kok tak ngarokno? Lah dadi ning ngene pemirsa. Oh, ngene kok nang grup ning. Apa sing kretek, Mang? Sing iya.
sing selamburan iki pemirsa, ndek biyen oleh utang ning gone Mas Parju. Ndek biyen lho pira? 40.000 nek kok. Sekarang mendhe. Sampai entek 220 kok, Mak. Wong ndek biyen ambek jendela papa. Nggih. Lebokno, Nduk. Kainnya gak usah dicopot aja gak apa-apa. Ini kameramen, kameramen ini anu aman. Lah, arek masang ini kalau ketagihan gimana? Bisa nek sak jam mau bisa? Masang iki, ini sak jam setengah. Ini baku lagi borongan lo bangkrut. Pinales. Bisa merata di dadi. Eh, pateng sih. Kono mae. Malam munggah ki kepala dinas e kok nek kleru malah disenen. Anak apa lho? Pin gak boleh le. Gak pin. Apa Mak? Sak pira Mak? Sak pira sore. Nah. Eh, medun, kok nek ketok sikilku. Medun nah. Nah. Wes. Ya, oke. Berarti ki batas sandoran. Lah wis to wes aku wis. Sandoran aku. Ya kono kono kono. Ya bos siap siap. Anu, ana sak kok sunduk. Mak jame dipindah ning dhuwur kono piye, Mak, kok? Kuwi dhuwur kono. Ya. Ning kono elek-elek pemandangan. Saleh iki. Hah? Ya. Kok kok masae kok iso iki bahasa ndrene iki, Pak? Ya, ya. Heeh. Bener ngono, Pak. Ngo jarananku pakukno pisan ya, Pak ya. Kowe tinggu dolanan caca. Kau pasang dineh bos. Apa talan ini? Ya, dah jajal. Tambah sih. Aduh, Raymond. Ngomong dah, dek bener utang Parju Bayani loh, nak pesen. Oh. Kita tiga eser ya. Ya. Yo macet bilang keras sekali pemirsa. Lo jadi motor barang ki panggungnya running kini. Tiga neng guritan. Bilang kerah. Jojo kayak lagi urek kayak. Tapi apa ini mangan kayak sih? Eh, apa kue? Sepita es apa kue? Oh, ya wes. Alah, jangan ngomong mbak. Oh, si Jojo turu. Oh, wah. Hmm. Bari imunisasi kutu pure ae. Bari imunisasi pemirsa. Jadi ini penaknya dikek entineh iki pipate iki. Wangi mikir pemirsa. Kayak gurutan. Aku ya mumet tak ngrasakno. Iki karek kayak gede kayak bolong kayak diganti tembok jane. Sok ben ya Mak ya. Apa ben ngono ae Mak? Wes selesai pemirsa, sedine wis koyo ngene iki, matur nuwun banget berkat permisa semuanya. Channel Mbak Deni dan Mbak Isma ditonton sampai seprene sampai Mbak Deni iso apa ngisi jerone omah pemirsa iki keturutan iso tuku apa korden nganu somengkring jenenge pemirsa ya iki kulakane ning gone Mbak Deni dhewe. Mbak iki sekalian promosi juga dan wes alhamdulillah pokoknya iso beli nama jam iki jam goyang pemirsa iso bunyi ki mau sing masang ana mbek pake ya Pak ya. Oh Pak E ki mau enak sedikit kesalahan pemirsa karena kualik. Oh nek ning kene hargane murah meriah. Mbak Deni iso kirim ning adoh nek soal ngene iki lho sapa sing pengen. Ki kamar Mbak Deni dikek iki mesisan satu set. Ini murah meriah, harganya cuma Rp60.000 dan batangnya sekitar Rp35.000 per meter. Oh, ini saya lelaki pemandangan ki salon lo jadi pindah nih dini ki. Ganti apa nih pemirsa ki kurang apa nih sama Mbak Deni? Kurang kayak tembok rontong nih. Oh. Ini nek ngger iki murah ki 25.000 saja lho. Cakep. Peteng. Loh, lah kok turu? Turu apa sih? Turu. Dawane panas pemirsa kae. Adike kudu ngoyang terus, mumet. Wes ya pemirsa ya, kontennya wis ngono kuwi kesehariane Mbak Deni.
Yos, noto-noto mah ngono pemirsa, dan iki matur nuwun banget berkat kalian semua tak baleni neh, khususnya nasabah Damis dan Mak Damis juga wis ngenalno ning dunia per-YouTube-an sampai Mbak Deni iso ngentukno duit kanggone YouTube dan iso ngecat omah, iso kae ngapiki ngarep omah ngono kae, kena dinggo mangan, yo kena dinggo ngapani apa mabos obat, kena dinggo tuku alat-alat Mas Wawan, kena dinggo lah dan lain-lain, kena dinggo nyenengno wong tua barang. Yo sedekah sithik-sithik yo hasil kanggone YouTube pemirsa, sampeyan matur nuwun karena sing kayak apa jenenge berkat kalian semua pokok man yes matur nuwun sangat. Nek grenek lera-lerone Mbak Deni wis disepura sing akeh iki, yes nek grenek tutur kata sing kurang sopan sing kurang berkenan yo disepura sing akeh ya pemirsa yo. Wis ditutup ae kontennya hari iki. Para subscriber Deni Ismaos, terima kasih banyak sing wis like, comment and subscribe dan wis menyupport channel Deni Ismaos. Pokoknya tak dongakno rezekine tambah lancar, tak dongakno sehat selalu ning kono, tak dongakno muga-muga sing apik-apik ae pokoke ngono ya. Cek ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.